Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana Rasul Malo? Sudah sampai di rumahnya. Teh ya teh kusik tole, kusik sabar teh ya. Makan nasi jagung ya biasa, tapi senengane nasi jagung. Sarapan sih ya, Ger. Sarapan. Nasi. Iya, Le. Jagung. Oke. Sarapan nasi jagung. Mantap, guys. Panjang di sana langit nangis, yo nangis. Sampai nasi jagung sama sambal teri buat nanti. Sambal teri? Iya. Iya. Jangan komplit. Lah, orang sabar, tak capek orang sabar ya. Bok muker bok muat, lah. Tak tinggal kangen orang. Lengak. Lengak. Ora batur cuwe-cuwe nek. Tapi ora nek batur cuwe-cuwe ra ketang nek lemah gedhe salah. Nek ora nek ya diarep arep. Nek diarep arep ya Pak ya. Rong dino rasane kok rong tahun. Setahun. Pira wae jane. Wis ngenteni sambel teri Pak. Selamat ya. Omah dengan selamat urung unboxing ya urung ewe-ewe jadi unboxing sabar disik mergo ya teko ki ijek rusik-rusik nggih kuwe lah opo teko yo ora temu-temu langsung bersih-bersih wis dari mulai ubah-ubah ngapan baca pe tak kumi ubah-ubah lah wis pokoke kumbane sak terek. Baca. Nenek rata bumi tak sabuni, wes karek ngebumi balik anu dek gear gua. Ker. Dari kono, ngadek teko kono, wes telek pitik rakarwan. Baca tu yo mau ubah-ubah tok pengen. Kan meniring ono mau ya enak banget. Ayo mampir terus kerja. Sip. Angger jebret dulu ya. Alhamdulillah. Aku mau disik ah. Tap ya, Pak. Wah, reneng golek sekut jagung. Ini kita, tapi kan dewean mungkin golek sarapan dewe. Sekut jagung, lagi sarapan mungkin nanggi jah. Semih. Ini bah semih. Ojo sambil kacang. Gerbokmu, gerbokmu. Jangan lumbu, jangan asem, terus sayur, nasi jagung putih gila dan sapi.
sambal teri, Bu. Wah. Jos. Nasinya putih, guys. Oh, sambal pedes. Oh, sambal pedes ya. Sambal pang. Sambal pang. Deli guys. Tak bimbo. Nasi liwetnya ada nggih, Bu. Ini nasi liwet. Ini nasi biasa. Masakannya renar-renar, bingung le mangan, guys. Sayur lumbu. Ben pengen permesa, dadi kok ben ro nek pengen mangane nek kene nggih ya. Iki ndek iki sayur menir saiki. Ndek iki sayur asem aku iki saiki sayur lumbu ya nggih. Mantul. Bingung le mangan nggih. Cocok kabeh. Iki pedak senengane lek drame si pedak iki ya. Pakai pedak saja. Pedo iki wak asin lho, Ger. Pedo iki iwak asin. Wes, terus langsung lagi dan ini sambal teri ini. Biasa mana diremat-remat lek gamis, gak diremat-remat kudu lek gamis. Jangan lumbu tuh jangan lontong. Kalau bahasa Indonesia gak roh ya, gak roh. Bismillahirrahmanirrahim. Mangane bingung. Ambil enek. Pokoknya bulat-bulat ya. Mangan nekono bingung pak aku. Mangane kenaan. Ngaji rasa mangan. Restoran kafe bingung aku tuh malah. Rasanya gue jago jago kok kene. Ini ombu-ombu. Mangane ku wala mewah-mewah. Ini restoran kono ki esuk to. Nggo hotel kok lho pak. Apa imbo? Tak on imbo narik. Piyayi-piyayi tok ya, cuma kelatek lek jam iki tok. Nah, nek kene ngono, alah, goyak ya. Apa gue mungkin angel, Pak? Panganan ini dene kok ono nek kota. Lah, sang kok kene wingi rene. Gontok kok kene enak. Nek gone bisa tebu kuliner ya akeh ya. Rasa gunung. Besok wis sampe dijojol jam 09.00 dijojol esok jam bengi ya neng berlik jam bis ya cocok ini eh apa yang inget ini apa yang tak akan menurut tengah ya sarapan ini kuku dia kesel sama ya bisa bisa kesel urung ulang-ulang juga apa yang baik juga saya emak ulang di sini jadi renek leren ini waduh lalu rekok melok keriting tapi nah yuk tapi langsung gak es bulat jadi sitok rasanya yo sego jagung iya pak kelar ayo sekucing jagungnya bungkus bu gue arap-arap apa jenisnya lina gue aku kok mau pangan gue sayurnya lumbu mau enak
Kurung dibuka itu langsung tak buka dhewe. Kono kuwi apa enak kabeh, Pak. Garang asem. Nono sorak ini gak doyan mangan, Pak. Kan mana? Kadean. Enakan kadean iki bingung aku. Kuwi wae lauke sak muwene lho. Ku wedi. Kan buntel tak ana sapa kono ngantek ra doyan. Iki, Pak. Kan lho wong kono. Tak cilik tak tangan. Berapa ya? Berarti ya. Cilacap anggo ning iwak ngono. Enak iso bagian sing. Golek proyoan enak, Pak. Enak ya Allah, mangan proyoan, Pak. Padahal yo tane golek iwak. Iwak muangan ambek sak kampung iki, Pak. Dicari sing karo time kan. Nunggu proyoan, Pak. Mangan lho, Pak. Petakan iki Pak piringe wong lho, Pak. Iki dijlekno ki langsung nggo ibu. Kok rahat baten iki? Ya Allah. Ora nek piring lese. Terus ibuhno ngono. Oh. Ya Allah. Tapi sing bagian kampung nelayan nggih. Sing dibantu Pak Jokowi karo Pak Ganjar. Ya sing wilayah ngono kuwi. Undek kalem, kampung kumuh Pak. Jadi nukono Pak Wei kalau Pak Ganjari bangun nukono itu tak kira untuk lumayan. Ngeresmek nopo ini sih. Ngeresmek nopo apa ini? Orang ngeresmek nopo kan YouTube kan YouTube Joko Tonggo gitu Pak. Jadi dia jamin main film nenggok Joko Tonggo kan. Jadi ini produknya Pak Ganjar, Pak. Jamin jadi artisnya Pak. Pak Ganjar. Alhamdulillah yang nanane salaman anu ya Pak ya. Pas ngelorame. Salaman yang kene kayak saiki dadi artis Pak Ganjar. Alhamdulillah. Ditarik Pak Ganjar. Ya maksudnya kan produknya kuno Pak film ini. Saya di Expo ki. Pokoknya Pak Ganjar itu sing pernah. Apa maksudnya ki sing nanti-nanti ngono lho Pak. Bantuan nanti-nanti kuwi digawe nang film ngono saiki. Nek nek lho kuwi iki langgek kok. Apa? Video-video kuwi kok langgek. Pak Ganjar kan apa nyalon presiden? Sopir sapa ngerti ketemu langsung ya Pak? Iya. Pak Ganjar, aku artis sih Pak. Aku yang dramis Pak. Kowe ngene. Kuwi apa pedindangan pesalaman kok. Keroyokan. Keroyokan kok. Mugo-mugo kok iso berhadapan langsung ya, Pak ya. Mati sih, Pak. Nuwe. Mangono. Ono rong dino, jane telung dino nggih, tapi aku pengen ngono sapa sing arepin alamat mulai dhisik, Mak, kesel kok. Ya wis ayo mulai. Bariko langsung nunggu sapa piye? Boleh aku bisa ngarani aku. Terus dilalah masuk ucup yo ning kono. Kono sapa langsung masuk ucup. Masuk bariku bar filmku terus genten masuk ucup talene ganti masuk ucup. Iya, aku sih genti masuk ucup. Nah, krune kuwi ngantek tanggal 16. Mbak Ana pulang, Mbak. Yo aku pulangnya lama, Mak. Krune iki apik-apik ngomong Pak Sam. Ramah-ramah. Gerak-gerak apa nih? Entah apa, terus mangan itu suka ngarek Pak ya Allah, luar biasa. Sebenarnya tidur neng, gugup. Gugup neng ya lah ya. Tapi kami siap. Tapi aduh ya mak. Yo aduh panjangnya jenis wong pergawe nek neng ejak ki jenenge yo mergeni dhewe lah nek neng aduh ki yo mergeni wong. Nek dadi mesti gak iso mbok kongkon dolan aduh-aduh. Gue syutingan ora iso mir eneke yo nek kene iki gak ana wilayah e dhewe anak sing kondo ngene anu Mbak Indah dadi babuwe los orang rusak kang ngomong rapa heeh
Rapa ya alhamdulillah yo ora rewel kok, Pak. Maksudnya ki gak makel ngono lho, lumrah bocah gua pengen. Oh, tapi marai makat ke omah wis tak suwuk sik kok. Enggak pada omah kal. Pacane cedak bu, ya paman iki iso untuk gede sithik ngono wis soting-soting tak tinggal lho. Nek belum yo iso omong sapa ngono yo manut ya. Yo terima kasih buat Mbak Endah yo sing gelem bantu lek damis ning kono ki aku ki yo wis tak kandhani, Nduk. Aku ambek anak kulanang aku tak ngejok lipat ya. Di ora usah nek Endah. Berapa Pak Jabe? 17. Serapa nasi putih sama sayur menir sama telur sama kerupuknya satu. Kula nasi jagung terus sayur menir sayur niku lumbu terus niki pedak pedak satu terus tempe satu terus sambal teri 14 tak rafa 17 terus yang dikukus dikukus 18 20 pun ini kita pedulis tunggal dekat kayak pedulis ini biasanya wuuuh mundur ini mas sambal tunggal
Kita berhitung dulu. Jadi panganannya yang kayak gini seger-seger ya. Angger panganan ora didono supir mengkono masakan terus dia ingin neng Kendal ya masakannya ya legi legi lah apa jangan tewe legi jangan tewe aku legi ya legi legi ini Jogja jangan kok legi ini ya Allah jangan kok legi kayak kayak bubur jadi latih yo sing paling cocok ini kota-kota ngoten iki paling pak nasi padam lho. Pedes asin. Gurih. Pan Bu, mungkin iki laris nggih Bu. Oke, iki panggonane neng kapur tulis ya itu wes. Oke. Wes wayahe mulih. Mangane tok sak menawa nggih. Wis. Cepet dong, ngoten dong, muga-muga panjang umur.